Nggih, makaten kula lampahan dumateng para pangrawit dari Sriwibowo. Salajengipun ngindak acara salajengipun. Gampyak lampahipun apa ketua panitia Bopo Wiji ingkang dipun kaapit dening Bopo Sarmin Setyo Raharjo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la qaula wal quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa la syarika wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ingkang kula pateni panjenenganipun Bapak Agus Triyono minangka penanggung jawab tasyakuran. Ingkang kula pateni panjenenganipun Bapak Penasihat Bapak Daslam Suwarno. Ingkang kula pateni panjenenganipun Bapak Dan Ramli Wonosari Sugeng Dalu Pak. Ingkang kula pateni panjenenganipun Bapak Kapolsek Wonosari Sugeng Dalu. Ingkang kula pateni panjenenganipun Bapak Lurah Bendangan. Ingkang kula pateni panjenenganipun Bapak RT Bapak Sarmin Raharjo. Bapak Wasito minangka ingkang kula tresnani panjenenganipun warga Bendangan RT 9, RT 10, RT 11, RT 12. Mugi-mugi panjenengan tansah pinantu kawilujengan santen. Sehat Bu? Sehat? Sehat. Amin. Nggih, saderepun kula matur monggo kita dherekaken ngaturaken puja puji syukur dumateng Panjenengan Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng babade kawilujengan ingkang sampun kepareng maringi berkah sedherekaipun ing satemah kita sedaya saged mangkem manunggal wonten ing joglo trima meniki kanthi ingkang tanpa pami dumateng donatur ingkang sampun paring pambiyantu awujud napa kemawon kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami ingkang kalih kawula maturaken panuwun ingkang tanpa pami dumateng warga ingkang sampun kersa paring dana tasyakuran ing menika ing satemah kita saged wayangan sedalu natas kanthi Ki Dalang Sriwibowo putra saking panjenenganipun Bapak Anom dados saking Kartosro. Mugi-mugi lampahipun wayangan dalu menika saged dalang enom lagi dereng rabi Pak nggih. Dereng rabi. Durung rabi meh. Nggih, dela Mas nggih awake dhewe leh ulem, kula krungu niku wau. Dela kas leh ulem. Pramila kula ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pami dumateng warga ingkang sampun nyengkuyung anggen kawula kawontenaken tirakatan. Kok dadak napa? Ngene tirakatan niku napa to, Pak? Nek kula kan niki nguri-uri kabudayan Jawi. Awake dhewe iku wong Jawa. Wong Jawa niku aja lali Jawane. Nguri-uri kabudayan Jawi. Nika pramila benangan wonten ingkang boten setuju. Nek kula naku dhewe-dhewe. Sing penting kula ngawontenaken napa? Tasyakuran menika boten dipeksa. Sing gelem ya urun, sing ora gelem ya ora apa-apa. Kula ngoten. Kan kula ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pami dumateng perantauan. Dumateng perantauan ingkang sampun paring dana kangge tasyakuran dalu menika